lampunya rong urep ya arep kan iki. Wah, sangar iki. Wah, iki sih memang. Cocok. Mepet kene Pak RT ben ana ana ra ketok. Wah, sip. Ah, ngono iki kan wae ngono iki. Tunggu Pak Bayan, Pak. Pak. Tak to. Naku. Sampai selesai. Don karo kedus. Kowe nyolong bedile londo. Metu sile. Wes, iki dadi iki. Neng sih kurang tegas lah. Don, iki mati mukti nene negara iki tergantung. Don, iki mati mukti nene negara iki tergantung. Duh, kok tergantung nih pak. Wah kurang dua. Wah. Walah yuk. Action. Walah yo.